Awe bakal mampuan bagi teman-teman bulan api, bulan mesti api. Mereka berjenang bulan kuas bulan jelas anak bulan itu matur itu apa nih? Nanging goku wajibaning prajurit mau madangi wonten bapak tinangkungkut mlebur laku jalak peninggal lakon lak langsar dening aku mati anak Pandhawa aja takon dosa. Kono pinggir. Memang jangan panik. Ngomongin manut ya syukur ngomongin aja yang anak. Ngomong di. Jangan tonton baik. Jelemo. Sawangan apa salto. Yang mana dari rakesel. Rakesel itu dasarnya mandek ya. Minggalanya ngerep mandek bakteri ya Pak. Ya. Paling nikmat gua ngerep mandek bakteri. Nikmat. Korek aja gagah. Kayak mampu-mampu aja. Tokoh hartawan itu harus merusak segalanya. Mengajar tokoh hari musisi di tahta lor harta wanita. Benista jauh di kartu terima. Tahta sama wong ora pengen pelungguan. Wong dari pelungguan itu dia jadi kalau liane. Dia dipakai kembali dari pemarah. Terus orang orang itu no, umum. Pakai kata lagi berkembang. Apa itu? Lolio. Itu harta. Ini boleh harta yang bisa harta si balon. Harta orang mengurang uang kurang kebanyakan jual di tangan orang kebanyakan. Dilalah agar disimpan yang tong. Menjadi dengan wanita. Orang berbagi bantu. Orang peduli berdoa untuk. Pikir apa teman? Gandrung yang mana? Tonton baik kan? Tapi malu. Orang sindir randa, mana flash? Randane, engkau tolong. Beneran dan ngomongnya engkau lah. Ayo maju, anak-anak Pandhawa ini.
Mulai mulai dong mulai memandang itu. Lakon rica-rica yang takut tolongan. Rica-rica ketekku bene kawa-kawa. Kiri-kiri kenyolero prapoto Abang ngawat karmanguing mulungso Bubar-bubar yang bete paparing balik pindane bendong perang ketrajan banjir bandeng kalau sokoring gorong musuh kan gorong musuh anoman ngasak padyo balanin berlamanto kula pun matur yani Gusti ampun dipun lajengaken nek ora kok arep abot enteng-enteng kabut yen tok sakuh yo durung karuan selak mengko menggone
ora prayoga. Wis, wong karitan dikolekno saka margane iki apa? Ana tetembungan daging takko balung, balung takko daging, sirah takko sikil, sikil takko sirah. Ayo, Bro. Yen pengarepe kudu aku bubar, Bu. Bubar. Bubar. Satu mampu bener sih. Yo. Sawangan. Sawangan. Ya. Bagus lewat terus orang kok. Kok kamu yo? Gak tau orang beko. Kemarin. Mengayakan barang ini gitu dari barang-barang. Caranya dia mau enak ini sinden. Sinden dengan perawan-perawan. Perawan Dita yang perawan Nova yang terkenal karo Donate ya. Nova kuwi nek di gamana donat kuwi kaya dene donat rasa coklat. Aneh. Makin banget. Menung-menung tur bolongane siji. Donat kan dari sing regane siji 5.000 kan mesti menung-menung. Bolongane mesti cium ya kae lho. Nek beda nggak donat regane 1.500. Bolongane sambar banget. Oh, itu baru gua sih ya. Udah beda. Donat sih kayak Nova nih donat favoritku. Terus Apa pilih perawan ade ya kan? Perawan ade mungkin disusul sih sama Mas sih. terus mau masuk Saya sama Mas Penjol. Tolong kok. Apa ya? Apa pilih sih dan arum ya kan? Makanya arum randa ya. Ayo. Begini juga masih dan randa kakaknya loro kan. loro si sombong. Aja bisnis benar. Si sinema ini orang orang. Orang orang. Kamar milik Andy sih kayak Cina yang Andy ke cara filmnya kayak artis Jepang. Sikit-sikit kayak Cina. Artis Korea barang Ada orang jenis taruh bani orang lain ngomong. Kamu tahu? oh, Di pasalnya enggak. salah. pakai batu.
Sunggawa Arep nandang Sunggawa sing mulya arep dikaya apa bae pangrasamu wis ora iso bisa selak maneh Bromo mulane arep enteng dilabot-abot yo enteng gelem ora gelem kudu dilakoni pokomu kudu digege mongso aduh ngomong lagi Piro kang wang-wang kekono bangsu mira bener kang dadi kandangmu nanging aku kuwi mau ora nembe arep duwe putu ning putuku sing arep lair wis kanjeng umure 7 sasi mapan ana nggo garpaning anakku Dersanala kok bakal digege mongso lane bayine slamet aku seneng lah yen kanthi ora slamet sing tanggung jawab sapa ya mo lah yen wis slamet banjur dicemplungake nang kawah Candra Dimuka apa ora panas bocah bayi durung ilang pupuk lempu nanging kok bocah mlungake nang kawah kok yo wis sing ngerteni lawan pangrasaku kowe kudune kuwi mau pirsa sepiro pelangsane Bathara Brahma yen aku abot putu gonku dadi dewa bakal ngrengser tujuane yen nganti aku ora ngebukti gege mongso lan percaya pati lawan putuku dhewe yo kosok bali arep piye wis aku tak lumarep ono kaputren kayangan tak lemoni lawan anakku Dersanala Ari
sauruti kabeh manro tingat liro piyong ben dapat mengko piro kula paring panyandika sang dewi Batari Darsanala iso piya pripun Dewi ketingalipun panjenengan iku sawetya bombong sanget awit jenengan iku sawetya garbiti sampun ngancik yuswa Sabta Candra Sabta araning witu Candra niku sasi utawa wulan sampun pitung sasi bener dadi kandhamu nggih awit candrane wong mateng niku angka sunggal niku Eka Padmasari dinarane Eka Padmasari kuwi wertine apa Eka arane siji Padma kuwi mau wadah sariwasa tadi yen wong mateng kang nembe sebulan umure niku mesti rasane seneng bakal kagungan putra sang dewi. Lajenging angka kawin niku duwi mertani. Duwi loro mertani kuwi mau racun nggih. Kaya wong keracunan. Wis kudu mawane dhewek. Arep kalem ning suwe-suwe gelem lenjeh niku wong meteng suwe mesti nglenjehi napa malih umure nembe 2 sasi kaya kono nggih kaping 3 dinarani Tri Kawula Busana Tri niku 3 kawula niku umat busana niku nganggo dadi yen wis 3 bulan kowe nganggo apa-apa besus nganggo apa-apa rapi ambedina minyak wangian ambedina dandan mergane utus mawane dhewek jadi mau mawane ku nang jeneng bayi sing manggon nang aring bergambar atus iku sang dewi pancur bacute tapi monggo sokawan dipun wastani catur wanana rukem catur niku papat wanara kethek rukem niku wowoan dadi wong meteng anggere 4 bulan biasane kuwi nyidam oh biasane nyidam nggih nek nganti nyidam ora keturutan amit-amit biasane bayine tukang miner oh bayine dadi tukang miner nggih tapi ngomong niku sat guna paweka sat niku nem guna niku katresnan paweka niku reka daya wisata kunang joge bayi setho ana kupinge ana tangane ana sikile wis kena ditu SD lantang apa wadon kok kowe apal banget imbo apal banget nggih wong bulan iki pun tau meteng. Oh, kok wis tau meteng. Ya wis duwe anak. Nggih. Riyen bulan anak siji ditinggal bojone kula. Kula sendiri dadi rada. Rada anak siji iku apa wong bulan pun tau meteng. Jane kula nggih kepengin dimetengi malih jane. Oh, nek kepengin bojo meneh. Nggih. Nenek bojo meneh kula pun boten saged bebas. Nggih trimo-trimo kados niki sing penting anak kula uripe niku seneng kecukupan. Sing remen kali kula niku bijane kathah. Sing remen karo kowe kathah. Apa mlebu penayakan yo demen karo kowe. Boten. Kula niku boten sing pun supane nek di bojo penayakan amit-amit mau dibilamin dalih. Lu kok amit-amit apa tuh baik ngecek? Boten wong bulan iku pun nampal watake penayakan. Duwe siji kepengin ngono,
Wis perlu sing piye dari perlu sing kae kepengin karo kae. Wis duwe sing piye perlu sing luwih main dari kepengin karo sing luwih main. Mulane duit penayangan ada penayangan bujang pira-pira mesti duit tempo. Mergane ora kumpul. Apa maning sing gambar. Buru-buru sinden bayar bendinya. Video call. Awesan nunggu setagikur nukokna sepatu, nukokna boneka wingi tes nukokna kuota regane 80.000 barang bulan baru itu layakan iku isi paling boten ulin iku bidawang